Halo pemirsa BMI TV di mana saja berada, baik yang berada di Indonesia maupun yang berada di mancanegara. Pada hari ini, ya mangan, hari Senin. Kamu tanggal berapa, Mang? Tanggal berapa? Tanggal 15 bulan Juli tahun 2024. Saya sekarang bersama Pak Dalang. Pak Dalang iki Mam jise iki meng napa judule? Napa niku Sastra Jendro. Sastra Jendro. Pangruwatan. Oh, pangruwatan. Napa maknane niku? Wahyune pangruwatan. Wahyune pangruwatan. Nggih, Sastra Jendro hayune krapas pangruwating diyu. Niku napa maknane niku? Nggih anu wahyu, wahyu sing menang wadah pri ya, ya. Sastra iku maknane tulisan. Jendro iki dari Yang Maha Kuasa. Hayu kang urip. Jendro iku raja. Raja diraja. Hayu iki kang urip. Ningrat apa? Ning getih. Ningrat niku termasuk pangruwating diyung kanggo ngresi perkara sifat butane manungsa. Oke, wis awe tak siapno. Berampene. Potong kambing secukupnya. Sing penting sing delok iki santine Mbah Pri dan yang diruat. Padahal jenenge sapa iki? Padahal kesuhan iki. Yo yo. Alaman sih. Alaman iki bae. Alaman delok wayang. Syuting-syutingan iki. Dalang tunggal pemirsa ya. Sing delok. Piye Kang? Naman, naman. Naman. Naman, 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 naman. Iya Kang, naman Kang, naman. Babet iki. Ceritane sampean bagian apa? Bagian apa? Bagian masak. Bagian masak. Babet. Iki Pak sapa jenenge iki? Pak Katon. Naman. Pak Katon. Nggih, Traya. Iya. Kerjamu apa, Kang? Supir. Supir. Gil. Nggih. Sing nek Gil piye? Tanggapan wayange asik to? Alhamdulillah sae. Panas iki piye? Aman. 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 Piye, Gu? Gil. Aman. Pak Win. Mantap. Gus. Nah, itu ke diri aman. Aman. Alhamdulillah. Bagus kali. Beban aman. Yang penting aman. Aman le. Penjumbang aman. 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 Balik ceket aman. Aman. Padha ngantuk keturon. Keturon. Jadi kopi ini? Gak gawe mana? Gawe mana rawa pon teng guri je nak kopi. Ya. San gawe kopi san. Kopi ya.
ini tempat pendaftaran bisa. Ini di Ekel main dari tempat pendaftaran. Disediakan kopi, yo, kopi sasetan ya. Ada mie. Menawa asyane nek sing lesu, abun di atus. Kopi juga. Kopi juga. Ya, Rek. Aman. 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 Aman le. Anak bayi Raden Wijaya Kusuma Sampri. Ingkang panas e pagi. Wayange dijejer gemblitak, wayange dijejer gemblitak. Dalange cek nom-noman. Ingkang den rosaken Semar Bedrakala. Asor ayem potong. Di padepokane mbah padepokan jenenge Paseban Agung Bumi Taman Sari. Nyoting ngopo awakmu iki? Lab TikTok. Hah? Lab TikTok. Oh, lab TikTok. Lab TikTok. Arek ndi awakmu iki? Kejoso. Kejoso. Arek ndi iki? Sambi kerep yo. Arek ndi? Sambi kerep. Oh, ya sambi kerep. Piye, Gus? Aman, Gus? Mangan opo iki? Deloke. Awak pitik. Awak pitik. Nggih. Pakaiane yo pakaian wali iki. Nggih. Wali kutub utawa wali ing kutub utara lan selatan iki. Wali murid bener iki. Sing kok sing kok. Ayo besok iki ruang pengobatan iki mbah. Ya ben roh mae koyo ngene iki. Keadaane koyo ngene iki. Di tempat eksekusi. Kasiane podo keturun. Ruang makan pemirsa, makane bae bendina ini kene mangan. Kopine sing digawe sabar sik. Ya. Ya, aman. Aman. Mangga. Senapa karo penggemarmu iki? Wis, senenge pokok salat. Neng ibadah sing kenceng. Ya le ya. Wis, kok jojo iki barang iki jojo. Oh, dagas. Iki bojo iki. Ya kan bar diwat bentang duwe bojo. Amin. Diwat ping rabi meneh. Rabi meneh lho. Ora. Gawe rabi meneh. Thank you.
orang buta gede-gede foto karo foto cangkuk awet kinerja kosan kowe pak yune sastra jendro ayu ning patang kotim iki lan kok aku ora pamling karo buta buta bayar Ijo roto yo kakakam robat kakakam balik ibu cucmu ibu to ramine gesang. Hah? Gesang Purwosabdo. Dadi kangge bikin kula saiki. Dadi gesang Purwo Putra niku lho. Sing marai dalang sapa dhisik? Iki Pake. Pake ya. Aku ora apa-apa jiwaku ya ora apa-apa.
kabeh wis antuk wahyune Gusti. Awu kabeh pancen aku iki wis kalong sanget. Senajan pancen ora akeh kawak contro cipoke pitung-pitung kanggo tirakati Semar. Lan kok bos kasembar dan kamopo wakil utawa mustiko mustikanin pakratan ini dengan sosial kita bisa tak gawa balik ono karakan bentuk utawa bisa tak gawa balik ono balik tembak punya makut dan jauh Thank you.
sampun rampung sunggal boko sunggal sekolah sampun paripurna syukur marang perbatin kusikan kamur di kawasa lalu kimugio anggilipun bahkan adanaken pangrawatan berjalan lancar gancar lalu kasembadan sedoyo tidak sama umur pangrawatan mimpin tersarake tebimpin rumbito mimpin sambil kalau suruh giro jayane kapat lembur gini pangastuti pemirsa demikian tanggapan wayang dalam bulan suro Mbak Pinanggap wayang judulnya Sastra Jendro Hayu Ningrat Pangruwating matur nuwun sangat pemirsa bila topik wal hidayah wabidha wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.